Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku nggilani. Mesti nggilani, aku iki nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki ngalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ya ta? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulehke sing tak silih. Wong edan ora. Kon kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwarat. Oh ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel nyang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ing negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki ora kena di. Aku gelem lerem nek diliwetke. Wong kon nyedak wae kok emoh lho batu-batu gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi. Nek ngantos kula niku cedhak kalih sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, paton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Neng ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok ya engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, nggih. Kowe nang Taman Sari kene iki seneng apa ora? Ah seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Batu-batu saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ayo kula niku selerane macem-macem. Batobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Mentobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang
endahing Taman Sari Negara ing Astina kuwi suwe-suwe jelek mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki bat-obat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, bat-obat kowe iki wonge sregep bat-obat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ora ya madhep ngulon, bat-obat karang aku ya ora tau nindakake. Panembah mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel, bat-obat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat pel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Ora usah dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya. Bat-obat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Bat-obat. Aku ki nek mangan ora tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo bosok sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Bat-obat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Bat-obat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Makludsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kalih kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, aku ora iso nggone bakal duwa Bagong. Manesmu arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek ngapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih.
sampeyan iku wong duwe derajat pangkat niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengane nolong kowe. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Kanundara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampeyan nek kagol niku nendhangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresna. Wah, ha iki. Ha terus sampeyan serius ngendika kaya ngaten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula, manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dienggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke bojomu Diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, Diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndaslah kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Tobat. Menawi kersanipun ngados mekaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh teko Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond, diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku plikita. Pil kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sak akeh men aku ya asam lambung. Kowe biar nek ngono tresna tenan karo kowe ya.
Nek aku maem donat. Kula iki badhe ndedodo nasa kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono wae terus tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu, kula nggih badhe pantos margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah aku Mah, Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah, loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh, nek wedok ya sapa ya? Wedok. Angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Inggih, menika ugi sae. Sae kemawon. Ah, jan. Kira-kira pengen dianak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dateng aturanipun negari Ngastina menika namung kalih. Kabeh. Aku mongko pengen dianak kae. Nderek mawon. Oh iso nang anake umur sesasi kowe metengna ya. Tobat malah ya dinteni sik ya. Dur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Tobat sagora, sagah. Ngono. Permintaane suami iki adalah apa ya? Ken kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten ken mau nyedak ya mok kok panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh, iki ana laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Mong aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok tangane. Inggih, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Lha kuwi engko. Saiki tangan sik. Uduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo wae. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu kok bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok didunekke modar, mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Ya iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cange. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten. Ya ditonton ya nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna. Menapa?
Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi yo apik, ngarep yo apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi yo gelem, ngarep yo gelem. Iki ngesnaken dawuh Batu-batu panjenengan iki ora bagus ning yo gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga sing ta jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat nggon apa? Es. Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Batu-batu Mang. Iki kowe. Batu-batu yang bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Enak ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? Kau ae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau ae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning jaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Ngelimpe, kurang ajar. Ih, kowe aja ngono, cucukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Ha kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendo. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngambet malah ngentut. Batu. Panjenengan iki sok meneh mbok mangan ki diatur. Ambune ra karo. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nek ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebek wis ora apa-apa, ayo ditenani engko ndak serat ditenteni limbuk cange men pentas sithik, mengko bareng tonton limbuk cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banawati monggo. Pangeran Bagong nek piyai putune nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banawati. Apik tenan. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah
Aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggal jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatoke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwih-luwih iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ing Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu nama sandalipun dipun tulisi BG. Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Pinjangane mboten usah ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Selalu. Selalu kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Saka Lima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda kenthos waluh
gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana diadyalah salah satiwana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari Ngastina Gusti Ayu. Inggih Panemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Rekanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Panemban. Menika ngaten. Mugi andados ing kawuningan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra caturipun Emban. Bilih nuwun sewu, Emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamah mangasmaning Banawati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho Panemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten Batopak. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula atur semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami Piyai Kakong menika kecepeng dening Begawan Dolo badhe kula rajang kula Bambang kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pejahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai Kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Loh. Waduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungsa ora tatanan. Kowe wong ora ndek hidup isin. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye dengkulmu melacat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten Negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki
Sumados samangke ngladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ngladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten Dewi Banawati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnane ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Lah tobat mboten napa-napa, mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan dana? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Nek panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngatos-atos. Sembah kula ngendherekaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku letek e. Ngono nek kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo garen nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banawati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin men Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banawati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerjane Bagong.
Kebak keperanggul mungge ngayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungkin ngalogo wiladalah setan ratatanan jebul bener ngendikaning bapa Penemban Durna lan Paman Pati Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mung gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndone lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok ming aku dadi apa ya ki makar omong apa ya? Aja kok ming kowe sing maju ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahing dada wutahing marus. Lho wis tok niati tenan ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya candak bondo tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis tak iris-iris awakmu maju legane kantiku Kartomarma Surtayu. Walah Surtayu panggal tayoni gene marganing patimu cobanan legane kantiku parat kowe.